padha dilebur bisa ramu pemane kan bisa beneran kuasa amat kan salam amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Jangan lupa untuk dukung video-video di channel YouTube-nya Indra Cahaya. Caranya gampang sekali, like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel YouTube-nya Indra Cahaya. Di kesempatan hari ini Minggu Lebaran keempat, kita bersilaturahmi ke tempat Mbah ini ya, di Nglopang. Ini di gunung, di Nglopang gunung ya. Oke, kita ikuti gunung nih guys, dalane ya. Oke, badan ya yang gunung. Lebaran ke berapa ini? Hari Minggu, berarti Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Hari keempat badan yang gunung. Ya dalane nggone mbae. Ngeri dalane. Oke. Dalane. Yo. Dalane iki. Jalan kaki loh ini guys. Tekan dhuwur kono tengap-tengap iki. Beong. Dalane ngono. Lihat tuh bawah. Turunan ini. Pakai motor nggak berani. Los ini guys jalannya. Masih itu rumahnya. Nah ya, tuh rumahnya. Lihat tuh jalannya. Itu kedua orang tua saya. Badan kone mbae. Sampai atas ini ngombe tes aqua. Oke, hampir sampai, kita masuk. Aduh. Biasa, badan yang gunung biasa guys. Ini apa Pak dalamnya Pak? Diren. Oh diren. Mangkok. Gigi. Gunung Gampingnya ketok Gunung Gamping Sampung. Gini kayak gini lu ngalih nyandi. Bisa-bisa enak. Kita masuk dulu. Mbah, mangga. Nggih. Kami dorong ini dia. Ya, mawon, Mbak. Iya. Kono, Mbah. Mriku mawon lho. Kono ae. Peneng kono ae. Malah enak. Gus teko ku. Gemet ngono nek. Pulane Mbah nggih. Iya, dhewe ora liwat aku. Besok pinarang kuasa dosamu keluput aku lan keluputamu lan jemput ae padha dilebur. Bisa pinarang kuasa merkansa sandang pangan. Bisa tentrem ayem jenengan satu iki.
Jalan jenis bodoh, sampai bersama sekira keluput aku yang keluput sama itu bener lewat bisa pinang kuat sama kan saya kesana pangan cukup karbu buri bisa tentang ayam rumah bisa pinang kansar dan satu kolam kita akan mengumpul dapat mengundi katanya lagi bahasa Inggris. Fotomu. Ya iya. Terus apa yang kebuta apa ibu telepon saya mau kemana? Kan bisa benar yang kuat sangat kan saya Amin. Tukang apa anak nih? Lah ya parame kan nggone cukup njaluk ning nggone kris randunge ta. Anu ya guys kadang. Nggih wong ning omah ora. Presenter. Kok nangkep mriku to, Pak? Dereng. Urung sik ndeleh motor ngono aku lu mampir Nek ngono. kris isih ning omah tapi Mamake ngarit si anu ngono lho. Ya Dok, sik tak mungkat ya. Ngono iya ya. Barang ana tepe nang aku, Ben. Kadhe model ki anu, sating gluwu wekes ngono. Pemben ana parame nek aku jodoh parame. Biasane apa ngono lho, Dek? Os kadon SP niku ki bare anu napa niki? Agak kering-keringan agak domain tangi-tangi ra kok tangi-tangi ra kelar. Iya nek mumet ya. Nah, gak teko, Mas. Nggih. Iya, izin Mas Saibin. Soalnya sampe gede. Anggur kowe sampe pelung dina sampai ini. Mas, ini kok malah ngene kok. Nah, gak teko, Mas. Berapa ini kamu sih? Nanti pani kok ngene kok kan malah apa ya. Ini nama Lagi nggak neng guri aja. hampir anak ngetan sekolah. Neneng Turunan medun iki piye iki? Ya piye kok rantene gentang nglumpukne baturan nglumpukne cilure kok. Saya kok ora urung oleh-oleh ngono. Golek ora jane. Turunan iki. Ya bahaya. Kok suwi kok abot men iki apa? Jepang sik kurang sah kok dikanthi. Mbah yang kaya Gedang kok. Glepong kae isik. Utanya isik nang Glepong wis dipangan anu ae. Totoren. Heeh. Wah pitik. Nang gunung oleh glepong. Los. Ya wedhuse mangkring. Iya. Apik kono omah kono. Ajro kali kok. Ya kuwi goyangan kono kuwi ta? Yo itu goyangan pra isik malah. Ya kuwi. Permanen Lombok mbangun iki, guys. Pas. Iki bakal sari. Omah isar kuwi ya. Ah, gawane sik ning kono. Ayo gorono kuwi, Bu, sik. Penak ning kono ndang roh wong. Iki arep bangun apa neh iki? Iki bisa lek kono. Ya gak no gorono sana. Tak cukupne. Tak kira ning kene ya. Hah? Aduh kono mboten nebaten. Wes medun neh.
Ndak kuru anggo. Turunan terus kan. Oh, munggah medun. Medun nah, kae. Medun nah. Wis to. Angin mulai patah ya, Pak. Nah, Dik. Aku kesare aku. Tapi sing wis enggak aku ngarep. Ngarep ning sawah apa nang arah? Sawah tanduran. Kalau aku tak pakai Anaknya pendiawas to Pak Pon. lunga jebut Tegalawas. Rene le, anu nih, kira nih, mahal apa kula ning koyo ngono le. Ya le. Sawahku niat tak tanduri suket tenan. Lha ngapa sawah tadi suka teh? Enak, ngaret bae enak. Ngaret. Lha kene emang tuh ditanduri liyane. Tandure apa ora payu ae lho. Aku mulai 1 Wong- April lho kata. Sing payu mung lombok. Tahun lho kok enggak kok. Nek perkara orang tahun ngono aja kok ngono kuwi. Orang tahun ini gelis wong jengkel 10 tahun. Isih kumat. Kalau kayak iki ya sik. Ya. Aku tinggi. Ya. Kata di kono nek poso malah kowe nah. Oh ya sik ubate to. Terus. Dan Ora ketang dadan ning gunung. Ilas. Sitoke didagane 4-5. Masa iki barang saya ubah. Sik kalau. Aku ya. Aku mulai tanggal 1 April. Nek kekesalan. Aku main setahun. Nah. Iki Aku mah. ubah Apa kesel ki tak kon nurut ngono karep. Betul ndak ngurut nek. Kono obat 10 dino ini sarane 20 dino. Betul sing Kambon. Lalu di tanggal 1 April telepon kulkas ya isih jalan kaya ngono. Horek-horek. Butuhe sitoke Bayang ndok. tak yo meneh. Sitoke Nek kaya nyunggi teben ke sapa kae? dadi 6, dadi 4. Butuhe ke. Ngobrol apa enggak? Ayo mbok apa wani ngombe. Ayo ngombe aja. Gue nggak pernah kopi, tapi ya sambel biasa. Sambel kowe mah. Ya kaya saya. Saiki. Lah ora sakon caturnya sambel ya kon. Wae. Wong Loh, bapak ibu ki tambah mau pirang tahun ya. enggak no. Iki ngombe. Ya asal nonton. Iya. Tuh main KS Sarjono si ada masjid jengkel kuwi. Lah beda kowe ning ngeper cingkir kan lho. 10 tahun. Kuwi ama arep poso iki yang ngamar neng klinik anu kuwi. Kira sang dina piye ya? Saking kami to. Nek sampe Akal lah, mungkin lah biar lama ngomong gue suwi lah sama nanggung ya. Suwi mari. Delok kan? Jare jare. Kon ndur apa Mbak? Delok kan, Dik? Iki kok Yo. Oh, medun nangis. Jenengan pundi Mas? Api. Nah, ngomong kurang. Iki ponakan. Lah iya. Kalau terus nah. Tanggalnya lah nanti. Tanggal Guru Wanti berarti tanggalnya anu Gunawan lah. Iso Iya, deh. sampai pas hari ini. Jare gunung. Sabara. Kuwi batur aku Gunawan. Ya mana pun kamu yang Akar baru berangkat. Mas berat. Kene kene. Ini kene. ngambil. Bek. Kan cek ya, Bos. Yo, kudu to karo Mbak e. Ayo, sedang ibu. Heeh. Nah. Kowe tunggu Ibu bara. Tinggal ya, ya. dan salam elah. Monggo. Nggih. Ayo aku nak mampir kene ya. Mending kene. Tinggal kene ya. Nah, mantuk sik Mbak. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Jangan lupa untuk dukung video-video di channel YouTube-nya Indra Cahaya. Caranya gampang sekali, like, komen, dan juga subscribe. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.